Minggu ke pariwisata Jogja kanyo pinoa kaya jamu karo mesem goyo nggih sehat bagas laras rahayu wirujeng rahayu Pak Dik ya Tongnya awe kayo kane pecek kali wae kene jawuh ngagemik nek kuat mboten ngangge mic nggih mboten napa-napa. Oh iya. Cek. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to. Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalih jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Genep setahun tahun niki. Nggih. Panggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas. Wis pokoke lek kula kalih jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas nggih. Lah nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki yo cerak watu adoh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu ning jenengan Kuncoro dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah Kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek apa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok. Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih. Jenengan tasih nom-noman.
Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bro. Mas udah ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sopo toke dagelane kok nyelo-nyelo gak kepenak. Ora apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Iya. Tir, nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged jalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Tir. Berarti Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Faktor dados faktor dados sewengi tir gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. ini kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah ku lho. Lakui lho piye to Iya, omonganmu kok sing sopan santun kene iki piyai agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate perak-perak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iku lho kok Pripun? Mboten pripun-pripun nanging. Enten apa? Napane? Dan iki piye to? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. wong ditingali mawon saking pertanyaane Lah, niku nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih, mumet to? kula, Pun mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih kula. Kula Oh. ngadene iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba. Ayo. Sapa ora? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Iku pancisan. Oh dede. Benten mboten, Bang. Niki Pak, mboten kula- Ah ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Ah, Oh niku. dereng. Jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok mintul? nuli ra enak. Ngesok. Nggih, dalu punika swanteng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, Nggih. gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire pripun? Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Boten Muhammad Dodok. Ngatur Mas. Maksudnya jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula.
Nggih. terus lair procot dados kula Nggih. dijenengo dodok. Kok iso dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu, Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno komet. Komet. Niku Mbako sejarahe lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet. Duwe anak brojol dijenakno komet. Lho ngono, dadi wong aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau dodok. Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake, Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Iya. Iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake. Ora. Apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku yo wis ra penak ya, Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu. bakul apel, Pake. Bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak. Teguh. Kok gak pas purwakancine Lah to kok nek bocah. pengen ngerti jelasnya mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh, Agus, karek kono to, To. Ora melok dilatih jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas. Luar biasa. Menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. jahe, kencur, temulawak, Nggih. sere. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh, nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing dipundi to? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti. Piantune kok wis teko kencur, teko. Kaya sik tak. Aja ngisin-ngisine Pak aku lho Ulum iki. lho sing di Masa ditangkap ora ngerti piantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing di. Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat iku kok. Ya iya. Sing di. Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek boten klentup Pun gantos. kumpul gantos. Nggih. Nggih. Niku Lah berarti kowe ngerti Yo paham. ingkang pundi Bapak Ulum. Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing di Pak Ulum sing di. Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metu aku ya kuwi to. Pitutu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti ki Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun Oh. foto barang kalih. Pun foto sarang. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Malah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir pengen njaluk foto awakmu kok iso. mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Eh? Punapi.
Punapa kok punapi apa jenengan iku? Punapa iki punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nak o ki kanggo jelasno sing gedhe, nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lho kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tahu tuh to, segoro terus wih segirine. Lah aku ngepaso kalau Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nak cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir kunir ki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Oke, Kunir berarti tekun mboten gadah Mboten rasa. gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur kunir. Kenir. Jahe. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Ta? Empon-empon iku sae. Heeh. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdene Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal daya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Mbak Soale Mas. piyayine nggih nyuwun sewu dana rasa Iya, tak dana kok. weweh. Nggih. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba, ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Iya, Mas. iya. Jere Butuh- mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah, lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados. Punapa? Mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih, Lawak niku pun ngarani seneng. nggih. Perkara nek lawak ki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, Amin. hayom hayem tentrem. Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri, ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono Nggih, mestine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Boten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Mangken kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Iki desa ndi to, Mas? Bu, lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra roh malah Ditinggal takon rene aku. gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kratinan. Dusun Dusune. Kratinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng, Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye Lah sampean? iya kok ngelon sampean Kok iki teko kok ndi-ndi? malah tekon dindi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho, Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho, Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas kok gak nganggo duit? Lho iya to.
Lah nek ra ndek dhuwit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jare ra ndek dhuwit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Yo. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih. Lho kok sombok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. Ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah takeh bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu Koclok kok bangga. Ana lho ndang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Niki jenengan saking Saking Solo din. jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Nah Yogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lho. Jogjane pundi Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul ngono kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kok tak eling. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketok. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulung kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Umume ya ngono. Jack 1 2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tanpa kira berata bisa artis yang berikut ini cowok. Begitu macam artis yang berikut atau partisipasi pada tempat yang sedoyo. Berikut terjadi Kang sampai dari putar presiden Kang Sumber ini Kang ayo solicitor apa semua terus berapa tadi Kang Sumber Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, Tul. Hei, Aku cek kaos malahan kowe. lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. piye wong sing dinteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini cowok. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepate Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku ya pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Lah, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme cak celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jojok saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Ajeng ke Joko ternak. Mbak salaman Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampe kan ya wong kabeh kan. Loh. Yo wong to Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Nggih. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongaaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan
seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih, tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mantik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku ora gerkene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Koyo. Oh, Pae ngene. wuk. Ngeten lho, sampean ati Oh, Yusuf. iya. Lah, yo. Sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Mm-mm. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana kan ini? Dung deng. Sambut juga saking sasaro wiwahan serat fojo. Nek dosamu kone ya piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, Kok ora mlaku bel? ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ngene wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Api. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Tenane, Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. kerempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so dipipih. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyawa. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cak lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke momo yo. Aduh, Mas. Weh, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. lek Jajal ngomong. sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ini tak contohnya Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku.
Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Poi. Nembang. Bocah kesusu ben kono kesel sik. Oh iya. Mas kuncinya Mas, enak berarti. Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya Mas Dodong. Gitu mau dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Lah nyapo Mas? Kalah weton. Lah nyapo? Iki lagu mbok ngerayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki sing dirembuk Pelek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora Gathok asale saka telo asik motong entuk iku tambane apa ala gathok asale saka telo lete motong entuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih Mas kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan be bintang sambar bledek tiyer bongkol. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kan lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya Mas Dodong. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatine bejuk. Iya ta? Lo ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodong. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atas sih. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus to Mas. Dan iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak. Aku dintai duet, duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang. Tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Tenggasane ati
Iya seneng aja tuh. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjing laras. Ayo dong. Goyang Dik Mintul. Jalan dong Mas. Ayo yo. Ayo. Jalan, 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 jalan. Ang mas kowe sing tak sayang lila aku kudu kelangan Mas mesti kangen ati dongaku siji tresno iki Tangane buka bareng ae. Ah, wasik. Hoi. Hoi Mas. Pun. Sampun to Pak. Alah pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campur-campur apa-apa. ya apik. Ya nggak apa-apa ya. Coba ya nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Ya bisa, aku kan lama di Cibubur. Iya, gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Eh? Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada. Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten jenenge pamitan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya. Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu Mas kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten Pripun niki, Dik? pamitan apa, Mas? Enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, Nggih no. Napa-napa? Kethe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha Dedang rata. rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun?
diparingi napa dikancani melih setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepiling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih. Minangkati pamburan saking Mbah Marsam, nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes wancine bangsa dielingke. Wes wancine padha nindakake. Agen wes sumandang wayahe sampeyan. Natapi wajib dawuhe pangeran. Salat ati jagae agama. Limang waktu kudu tansah dijaga. Hati istiqomah lan sing tumaninah. Kuwe sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar. Salat sayang dingantoke tindak mungkar. Barit lan misak karepe. Rayogan dititangkan Nyawang opo kok ora fokus? Ojo sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok bulan Ramadan.
luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeling. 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 Mas Yusuf, Dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Poko channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik? Terus piye kok hahe-hahe? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat pitu kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat pitu mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No, Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangke Lah, iya. iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat dik doyo. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya dik doyo atau kendel to? Dik doyo apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kagen ya, Mas. Sampeyan kok kono. Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo coba Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya deh. Pak No. Dimindul. Kangen. Pak No. Nanti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Sebablak. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to? Mbak sampeyan kok kono. Oh ya. Ngono. Iya deh. Pak Ndut to jane. Kowe lo met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Pak. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ulang. Nah ya. Coba ya, Coba ya. Coba. Iya. Mas. Mas. Pak No. Dimindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Oh, hancok iki. Misut dalane misut. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Lho, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Loro Mas? kok. Hah? Loro kok. Loro. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih ya, Mas. Milih Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adek. Apa kuwi? Kono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene mbok celuk, Dik? Ojo aduh.
Ngelangkai tape kan kok kecot tape neng enggak. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Iya. Kok kece yo Mas yo. Si mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake to. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahnya kuwi lho. Dik, Iya bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok meletek lho, mbok sing romantis lho. Kuwi dirawat, dibekel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku ketok rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sampe Ya bahasa. poro. Lagune. Ero. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo ketemu pare bingung kok. Lah kemana? Iki lu ngajak ke luar negeri. Pare kono mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresnani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas. Hei. Itu tempat Jangan di apaan situ. Mas? Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lu takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, Ya. naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh kita besok kemana Mas? Ya bebas saja. Kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow, Nanti makan siang bistik. bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo nila kita. Kurang romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar no. Sarung. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya. sayang. Oh, makasih. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane ora rasa-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gak piye to. Sayangku Mindul. Iya Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alfa. Aduh Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sport mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, Aku sayang. nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian. Urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangan Yang mesra no, kita Nanti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Damtrek. Kok damtrek? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih mbok- ya. Ayo, keluargane sapa ki? bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Itu, Mbak. Jojo, Dalam. aku iri kok itu damtrek besar banget. Aku pengen yang besar. Ya, jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan sunika mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya tak kowe iki lho piye aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manang ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le. Ayo
Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. lho. Demintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Ya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita bos kampling. Bos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita orang mampu, Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Ya kowe mampu apa gak? Gak. Jadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? ngeluh. Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendo lho mahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Ngapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan lho, Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis itu kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe koyo bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso Malah bela diri udah nonton. bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekak ayo dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Piye anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Tambemu Kambemu kowe. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki kerawitane jenenge kerawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu konedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telak ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telak ya. Bilang. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekek. Oh, ternyata situ pasangan suka telek Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek sayang. Katanya dikon dilat telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek terus doh. Apa kuwi? Masih Mencret. elek rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Masih elek maling. Oh, Kak, ayo. Lho, bojomu urusi yu. Ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Gak apa-apa aku sayang kok ya Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih Mintol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Apa? Apa ngene? Niki napa anu Grupe Mas? niki. Ansor laras. Ansor laras. Yo. Coba. Oh.
yang kembali bersama Ansor Laras dan Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lami hamba ngawani semi harum kembange melati dasar mulane dadari wong kesekian rumaksana sasata piring kartika katya puspita inindra hanjang tapi tresna Yuk. rasa tresna kang sejati manggih lestari hancung tembang suci yang semi sajroning sepi ayamu ayang sarati radya tembang miteri tanpa Luar biasa. Jogja. Raja Puspita Inindra Hanjang Kapi Tresna Ansor Laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Sapa Penny? Mbak Penny. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy? Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Terus ini Edi. Pripun Mas?
Namala Mas Dok. Nggih monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Kenapa-napa? Kowe suaramu kok malah gedhi, Met. Ah ketularan Pak No. Iya. Ya. Apa nih, Mo? Napa pamrentane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mawon. Aku. Iya. Iya. Bisa enggak bisa pulang? Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian Mbak, elek terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa. Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, ning Terus? omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah. Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, gak masalah. coba, iya. Ya, Met ya. Iki. Iya. Coba. Ya, Met ya. Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Wah, Kemampuanmu. kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik, Mas ya. Urung. Urung toh. Go ngidul. Kowe iki lek nyelone gak enak men to. Ayo kono yo buat bet kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek pom. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ra kuat nanti kene. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok sama gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ini lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa, Mas, kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing dideme kecamatan ya. Mbah, genteni Mbah. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Iya. Boleh, Mas. Nggih, Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin botak ban cindim ban cilatang dibeda-beda. Iya. No. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, nembang. Mbak Bella. Mbak Oh, Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Mila ngajak. Meruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Heyo. Ansor Warasu. Cek cek. Halo, Halo, halo. Bella. Iya mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmoro Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Ha-ha. Bella, kamu. Bila. Mbak Bella. Beto mas. Iya. Suaranya kayak Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Ramadi. Masu ya, Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mapi. Susu Arabi loh. Aku tuh bang anggur. Mbak. Gubuk Asmoro permintaan dari Bapak. Bapak Sinten. Saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Oke, Sugiono. Pak Waris Sugiono. Di bawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Di bawani. Yes. Nemo loro. Nyingkar. Nyingkur. Ampun lenggah Mas. Nggone Ya entek. kok do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Oh, iya. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean.
Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh tremos ngono. Nggone entek, Mas. Lah ini kan terima saya kan lho. Kudu genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wis, iki pomo ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Berarti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh monggo dilajengaken. Rak ming kaya, Mas. Aku paham diri jadi. Go Mbak go. Loro. Wiwit nyingkar nyingkur. Jajal jenengan, Mas. Heeh, Mas. Lingsom yen kemutan. Kene ya apik ya, Mas. Ora digerok, Mbak, mboten penak. Anu, Kok terus alasan lho jenengan ki ora. Pirang-pirang dina ini ndak enak. anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih, nggih. Jaya Endro tenane. Lelampahan kang kawuri tresno tulus senadyan ing gubuk Dandan asmara. Mbok nek masang kusen mungkin kok tak tok karo. Ngegongi ya lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak dak Oh, dak. iya. Dalang kene tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh, becek, patek. Gak Sopo? Iya. Sakniki. Sesuk tanggapane saiki kok. Iya, maka. Yen liwat aku kelingan gubuk gae biyen tak goler ning cagak abak tulisan warna abang kandha isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak gendong tresno tanpa bantal tanpa kuasa betapa asmara gubuk kae nyimpen padi awet biyen tumatos saiki gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gagrino sedetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe Nah. dadi garawa merga lereng ning gubuk asmara
Pak Kemet. Komet. Wah. Komet. Asteroid. Ala iyo enak. Wehe hawa. Kota kote. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Menggeh-menggeh aku Mas. Menggeh-menggeh ya. Ngladeni wong loro iki. Alah ora kono tok wis. Menggeh-menggeh. Kepe ngomong berat badan ngono. Abot kabeh. Salah nih. Apa nih? Dan abot salah nih. Jenengan Kono. disalahne. Nah aku kan enteng. Oh enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak Apa? piye? Apa? Gaji kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Kayari sing wong lemu glimbur-glimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske kana kae lho aku lho. Ora apa-apa, kayak misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajroning ati. Datan luntur. Aku kowe dadi garwa Mas. Bareng hubung asmara. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih, Mas. Nggih, Mas kok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mintul? Mintul. Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono Lah ora piye-piye nek aku. Ah, berarti nek ora piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Hei, so. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak. kok. Ya Pak Windu. tombong antuk, tombong antuk. Ayo. Anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mintul. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Pak, Mas. Mas. Met, Ya. Dituntun Mas. oh nggih, monggo. Iki nyapa bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Oh silo. Paningale nggih nuwun sewu. Coba. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten apa nggih? Adi nambah nih. Keluane napa? Keluarnya merem. Ya gitu lho to. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Entar dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah alah, ayam mintul.
kabeh aku jan ngok arek nyapa to kok ngarep. Oh, Kok yo ngerti ya? Cok sisane to. Oh, Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh, alah to. Ora tenan kok, So. Walah tol mintul ayo mujan ngedap-ngedape. Wis sampene kaya roro ae ayu Lho, ngidap-ngidapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Noh jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Nggih. Oh, enten dicolok. colokane. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekan bingung aku. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane, ayo. Alah wong Hormat, kleru. ayo. Wong kleru radiokom kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman, Mas. Wong koyo ngene kok tangane mintul ya apa telek. Wong kok tak tutuk karo tak Ngerti to. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok Iki lho, rono-rono ya. aja dikerjai sakne. Ndak kaki desane apa dipateni. Dang. Koyo ngene kok mintul lho. Loh. Maksud iki aku wis ngerti. Aku gemes aku arep mintul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo milih. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya Wes iki kudu diaturin tak- apa? Nembang apa Mas Nana? Bang Mas Mbak Nanang. Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Udah. Harus mau Oh ya. iya mau. Ah. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Dul, Asmara. penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngelo-ngelo. Iki nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun, Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak pas ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, nah, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Wong ngaten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang, Berdua. nembang. apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Mas. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku. Dik Mintul. Aku wong bagus. Harus sesek, Mbak. Lalale. Oh diwarai kok Mas. Ya nadanya segitu. Wong bagus. Mantep rasa atimu tresnaku balas jroning kalbu. Masih bersama Ansor Laras ada Dik Mintul. Tarik masih. Ada Mas Komet, Mas Dodok. Mas Nanang. Yuk. Goyang Mas Nanang. Asik. Ayo Dik Mintul, goyang dong, Dik. Ayo Mas. Siapa toro ratri Romantis. mung eling manis sing ati. Setiaku. Setiaku bisa anduweni barang satya sulasmi.
Pak. Mas Tarno Tania Jaya. Ayo Mas Nana yang mesra dong. Iya. Oh ya. Wong bagus santep narasa hatimu tresnaku tulus jroning kangenku. Mas Nana, goyang dong sampai bawah. Dalam sayang. Beno nek batune entek-entek dhewe. Ijane lakon apa to, Mas? Siapa toro ratri sing iso duweni marang dia sulasmi. Ayo Mas, oh enak loh Mas. Wong bagus santep narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan karo dibanyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncet saka rohku wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Wah, Jan. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima Nggih, kasih Mas Dek Nana. Mintul sayangku. Makasih. Wah, aku mencintaimu Dek Mintul. I love you too, Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Lho, dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal-dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora Tek, ora. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Ah, jansan. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak kula terke nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terprotes. Yo Iki arep nanti tak terus nanti gak ngerti ta? WC. Nggih. Balik ke nggone mau. Cil, cil. Ingkang baku Mbak Mindul teng mriki kula panjenengan namung saged dene dedonga kagem ingkang ngamung gati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah
pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala. Amin. Cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa. Mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Amin. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Anjih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le liburan? Urung iki cek petang jam. Oh, ae. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jegleke listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesindan kok ya Mas. Sinten malih, sinten malih. Iya. Ayo Vi, ngadeg Vi. Ah, Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Mas? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Si Budi? Sing kang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kala kapan saja putra barabaya baca nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki ra tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia, Mas. Ya iya no. Kalau situ Ya itu selingkuh tiada akhir. sampean selingkuh, Mas. Kok judes ngono to Mas iki? Lah sing gelem sapa to kok ya. Dik Via ya. Iya. Heeh, pidalem saking putih. Patok. Putih. Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Putih. Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku patuke kering apa basah? Kuwi batuk. Batuk, Mas. Batuk. Oh iya. Batuk ki sing kene batuk. Iya. Batuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? ayo HP hijau, Mas. Ya ya ijo kok apik. pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas Dik ya. Nggih. Badhe ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembangin? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan wis entek ngopo kowe Bebas berarti lho. kembang rawe, Mas. Ha iki lho gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. iya Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? Los. Kan nggak ada permintaan. enek Ora liyane enek. enek permintaane liyane kembang rawe ngono anjene Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju gak jenengan oh, nggih? ojo Aku sih yes. Ojo. Yes, wes 2 lawan 1. Sik ta sampean model karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean enek iki bersyukur enek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasanya pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya? Ora kok bar ditolak. Urcen aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki rak kabeh iki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang iki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Lah iya. Ora oleh kaya ngono kuwi lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sik Kono sike, Mas. kono sik. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wes pol nek kuwi pol. Wis ayo Pol aja wis dibantah. teko Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Aku percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek no. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya. ACC. Rasa ya. Ah. Kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten kembang rawe. Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo Eh. dari WA kae. Wingi kowe njaluk top up aku rong tok balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu.
Ki Balekno. Sinden kok Sing konter. sing njaluk udu aku. Aku Sapa? gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora didet ya wis, ya aja kembang rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoknya Mbah Rawe monggo. Piye sinden kok maksa ya? Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok kowe ngeyel ya. banget to. Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyembul ngene. Ya, Ndoke waki. ndoki apa kira bapak. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum tersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan napa Pak Ulum? Nikole patosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Mbak ya gak roh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku jambu kaya kali alas, dodok nggih. cocok. Alah. Wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku. Hah? Bukae bakso karo Alah cak urung komet. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade. Rawon. Oh rawon. Weh elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ta. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Yuk langsung wonten jambu alas tetes. Asik. Sampai atas. Sampai bawah. Bawah, Mas, bawah. Bawawe urung kok. Rin tin tin tin. Radadadadadang. Esok tak Kelingan manis aseme. Terus kelingan ramah kemuyune. Terus orang kasih sayange. Batiku lakon dadi bojone. Sono tak siliye. Esok tak. Oh, baleke. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Rasane ati yen aku rak lakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah-sumpah wis janji arep sehidup semati seneng sedih berarti lakoni Jambu alas nduk manis rasane. rasane Senajan bilang tak anteni rondone. Kalingan manis seseme. Terus kelingan ramah kemuyune. apa kemuyune Terus nongan kasih
dadi bojone. Kamu alas kulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Mbak Via. Sik kowe kok prengat-prengut to. Kuwi aja prengat persis iki lho nek kowe prengat. Terus tak angkate aku. Enggak. Iku aja gawe masalah, Met. Kuwi ngono ngerti apa sing WA? Tagihan Shopee. Ora ya Mas ngopo? Oh nek kowe prengat-prengut iki persis iki lho kae iki lho. Tumpukane. Iya ora apa-apa to, lembuk to. Iya. Sampun. Wis gak linggo kono. Iya. Cake sampeyan karo iki kok semio-mio ngono to, Mas. Oh kono ya semio-mio karo aku. Apa biyen tau ndek masalah sampean? Hah? Lek enek masalah diomong sing penak. Aja terus ning dhuwur panggung sampean kaya mengkene. Ora penak nek kowe. Nggih, wonten pamundutan mau jam 12 sampun dipinangkani nggih, Mas. Ayo Mbak Mindul, apa gedhen sidan, Mbak Mindul. Oke. Perkara tembange apa kuwi pamundutane Terus sampai jam piro, Mas? Oh iya. Sekitar Jamilah sambat-jamban ning isore jambu sampai jabro kabeh ora masalah. Kuwi jam apa? Ya sekitar setengah berapat engko dadi. Setengah berapat ki apa? Ya pun tansep kayon wayange pun rampung kok. Iya, Mbak Mindul ya. Ayo. Ya, ada siapa dia artis yang berikut ini asli kelahiran dari kota Kediri. Ada si cantik Min Miroso. Mindul. Jeruk kerut adode manis rasane. Oi. Nyapa yo penake, Mas? Lah, nyapa ya? Lah sing saiki sing hit saiki napa yo ngono to, Mbak? Apa ya sing lagi spiral ngono? Viral kok spirale kados napa lho jenenge kok. Lagunya dari Quest. Oh, kencing manis itu ya? Ora ngono. Tapi ya Kencing batu. itu penyakit. Betul. Iya. Stay tune. Boleh? Apa? Lalu Jadinya laporan Mas Yusuf, jaluannya sisa-sisa cinta. apa? Apa sidane apa, Mbak? Iya. Dhuwur banget kuwi nek digarap gamelan Ustaz. Ora masalah. Bisa kita gayung. Kita bisa menek, iya tuh Mas. Dikira pelem mangga. Iya. Grigis ya. Boleh. Oke, langsung saja kita kasih yang berikut ini, Cok. Agriges apa Gerajakan Banyuwangi? Kuwi ya padha-padha le Banyuwangi kuwi. Oh, padha, Mas. Padha. Iya. Ah kuwi Banyuwangi sing sisan tos Banyuwangi. Oh iya.
Wonten. Ayo kuwi kerajaan Banyuwangi kuwi. Ah, nggih. Sampeyan temriki sing Oke. pripun? Bareng Mas, aku lemanut. Oh ya, Saya perempuan yang pemanut. Oh, pemanut Baik. pasrah. baik. Dikasih ada Pip pip pip. iya. Rajakan Banyuwangi
Ah nggih, Krajakan Banyuwangi sampun dipinangkani, Mas. Nggih. Ah nggih wonten pamundutan melih sama sampun. Menika nglajengaken lakon. Oh iya. Wong dibagi wektune iki ya men rata apa adile ya Mak. Iya. heeh. Matur nuwun Mas Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya pati nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kirang langkung pun nyuwun pangapunten ing saged-saged. Nggih, Mbak Mendul sami-sami. Ya urung kok sami-sami. Wis cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tak dereke ya Mak ya. Ya. Kripik gedang kripik tela. Apa? Padha-padha le jajanan pasar. Oleh. Sithedang padha rata kok kowe iki ora. Iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Kirim pati kasih Mak. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah.